Indahnya hidup dengan syariah, mendidik jiwa dengan ibadah. Radio dakwah syariah, satu suara untuk dunia. Nyeleneh aturan aneh, apa padha kena gendam utawa sebeh, gawe aturan kok neko-neko aneh-aneh. Tak pikir-pikir saya suwe saya nyeleneh, ngumun nonton anggonmu padha nduweh. Rakyat gering mangan sego aking karo greh, nanging wetengmu mlentus mlekintus nglembreh. Kewaregen terus nglekar tepar ngepleh-epleh, kakean ngembat duit rakyat sing jumlahe okeh. Sanadyan wis sugih isih doyan sogokan lan oleh-oleh, jenenge rakyat ming terus-terusan mbok jileh. Padahal mung arep mbok serot lan mbok beleh. Demi rakyat untuk rakyat, rakyat sing endi to bleh-bleh. Uripmu padha royal petakilan lan dumeh brah-breh. Kondomu rakyat melarat diopeni negara, alah ya mung gambleh. Aturanmu gawe rakyat jeleh, terus wae mbok gawe goreh. Wis lah, negarane oleh mbok pek kabeh, nganti nglepeh, terserah lu deh. Rakyat ora pengin penguwasa sing aneh lan nyeleneh, ora kakean ngoweh ndombleh, seneng weweh, tur ya soleh. 1,4 RDS FM.